Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Qaf ayat 10. Wan nahla basikatil laha tal'un nadid. Wan nahla basikatil laha tal'un nadid. Rizqan lil ibad. Rizqan lil ibadi wa ahyayna bihi balatan maitan kadzalikal khuruj. Rizqan lil ibadi wa ahyayna bihi balatan maitan kadzalikal khuruj. Kadzabat qablahum qaumun Nuhin wa ashabur rasi wa samud. Kadzabat qablahum qaumun Nuhin wa ashabur rasi wa samud. Wa adu wa fir'aun wa ihwanu Lut. Wa adu wa fir'aun wa ihwanu Lut. Wa ashabul aikati wa qaumut tubba. Wa ashabul aikati wa qaumut tubba. Kullu kadzabar rusula fa haqqa wa'id. Afa ayyina bil khalqil awal. Balhum fi labsim min khalqin jadid.
Balhum fi nafsim min khalqin jadid. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wan nahlalan nahla kurma basiqatin kang dukur laha ikadwi kurma talun nadid talun manggar nadid denceng arti denceng ngerti denceng kok Kak? Taruh kurma sih gambare buri ana gitu Nasib. Dadi manggare ku denceng tumbuk-tumbuk. Akeh buai. Ayat sadurunge wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan wa ambanna bi jannati wa habbal hasid. Dadi senurunake banyu sing barokah digawe nyirami bumi akhirnya pirang-pirang sing thukul wa habbal hasid termasuk apa? Biji-bijian, biji gandum, biji jagung, biji beras apa? Kacang hijau, kedeli, mana? Pari dan seterusnya. Mulai dari surat An-Naba wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja terus linuri jabi habba wa nabata terus wa jannatin alfafa lan isun nurunake minal musirati ma'an saking udan kang deres ma'an sajjajan banyu kang gembrojok linuri jabi habban wa nabatan supaya isun ngetokake lan banyu mang habban las-lasan wa nabatan lan terkulan lan istilahnya protein nabati protein yang berasal dari tumbuhan. Wajannatin alfafa lan kebonan kang ketel kayak kebon sawit. Nah itu kondukur ketel rapet kurma termasuk apa jenengku kebun anggur ikan padet ketel termasuk apa iki wanahla lan kurma. Basikatil hatal nadir. Dadi kurma sing dhukur sing duweni manggar kang denceng. Sampean pernah mikirno kaya apa kurma wite sakmono dhukure oyote cilik-cilik kok kuat gak guling padahal kadang keterak angin. Pernah? Gak pernah mikir. Apa dipikir? Itu urusan pangeran. Mulane nek nandur kurma itu enggak kaya nandur jagung, nandur pari enggak. Jadi
bijine iku dicepno terus ditindhi watu. Supaya apa bener-bener kuat oyate iku. Lah ngene wis kuat nyundul watu iku meh berarti wis kuat tenan oyate. Iku ya bedane nandur. Dadi kurma iku nek nandur tutupi watu, ditindhi watu. Sampai kurma iku mau iso gorengna watune sehingga oyate bener-bener kuat. Dadi kurma sing dhukur sing nukulake pirang-pirang cedukulan terus apa jenenge manggare denjeng. Rezeken ing hale dadi rezeki lil ibad maring pira-pira kawula. Iku kabeh minangka rezeki kanggone makhluk. Wa ahyaina lan nguripake sapa ingsun bi kelawan mak banyu badatan maitan negara kang mati tanah sing kering. Dadi tanah sing kering iku iso dadi apik maneh sebab ana banyu padahal gak ana trukulane belas. Mulane ndek gone Cina iku ana gurun jeneng apa? Gurun Gobi. Iku wis berapa ratus juta hektar. Lah iku diijono maneh. Ya apa carane? Tanduri. Lah supaya banyune oleh banyu teko ndi wong padang pasir kaya ngono iku. Menangkap air dari udara. Ya apa carane? Sampan pernah ero apa jenenge iku net kayak poli. Iku lek esuk iku kan mesti teles. Iku menangkap air dari udara. Mulai digaweno net sing akeh. Lah kok banyune apa jenenge kelet nang gone net kono mang akhire mudhun dikelompokno digawe nyirami kanggo kebutuhane manusa maupun tanduran. Mulane apa jenenge mang iku minangka bukti kekuasaane Allah. Wahyana nuripake sapa ingsun bi sebab banyu badatan maitan negara kang mati. Kadalika kaya menggoni kal khurud metu. Dadi meneh-meneh nalikane dina kiamat. Nah dari surat Al-Kahfi apa? Mambasana mimarqatina hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun. Dadi nalikane tangi teko kuburan, lho sapa sing nangekno aku iki? Anak turu kok ditangekno. Lah mung nggih Allah menika gampang. Lah ya apa penciptaan langit dan bumi iku luwih gedhe tinimbang penciptaan manusia. La khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Ayat 57 surat Ghafir. Penciptaan langit dan bumi iku luwih gedhe urusane tinimbang penciptaan manusia. Walakin aksaron nasi layak lamun, tapi sing akeh gak ero. Dadi kadang-kadang lho ya apa wis mati ajur mumur iso tangi. Iso dibagikan lagi. Lah nek Gusti Allah gawe langit bumi kecil apa meneh gawe menungso wis pernah urip
terus diuripno maneh luwe gampang. Surat 46 surat apa? Al-Ahqaf ayat 35. Surat 46 ayat 33. Awalam yaro anna waladha khalaqa samawati wal arda walam ya'ya biqalqinna biqadin ala ayyuhiyal mauta bala inala kulli syai'in qadir. Apa ta manusa garuh awase nyiptake pira-pira langit bumi walam ya'ya biqalqinna bagi Allah ora abot, ora memberatkan. Ala ayyuhiyal mau ta pemene atase nguripno sing wis mati. Bala inna ala kulli syai'in qadir. Iya, Allah iku maha kuasa atas segala sesuatu. Dadi ahyana bi badatan maitan. Dadi Allah nguripake tanah sing wis mati sebab banyak kadzalika kurut kaya ngene kula meneh-meneh bisa di takna sira kabeh. Nah ini gini surat Fussilat surat 41 ayat 39. Wa min ayati annaka taral arda khasi'atan fa idza anzalna 'alaiha ma'ah tazat wa rabat innal ladzi ahyaha la muhyil mauta inna wa ala kulli syai'in qadir. Saking pira-pira ayati Allah kekuasaane Allah anaka taral arda khasi'atan saman ru bumi ku dalam keadaan kusuk kana tandurane belas ka obah ka ontek faida zana alaiha ma'ah tazat warabat barang diturunake banyu akhirnya obah mongkrok tukul pirang-pirang categulan innal ladzi ahya lamuyil mauta. Das sing nguripno tanah sing mati kumang yakti nguripno wong sing mati. Lah nek nguripno tanah sing mati iso apalagi menciptakan manusia sing pernah urip kadzalika urut. Ya ngene iku lah meneh-meneh sira kae bakal metu. Terus kadzabat wis gorake kabalam sadurunge akeh sapa kaum nuhin kaum Nabi no wis pirang-pirang wong-wong sing ngorono di antarane kaum no was kabur ros lan penduduk ros. Penduduk ros iku Surat Furqan ayat 38. Surat Al-Furqan surat ke-25 ayat 38. Wa tawasal wa ashabur rasi wa qurunam baina dzalika katsira. Dadi kaum Ad Samud wa ashabur rasi lan penduduk Ros wa qurunam ka baina dzalika katsira pirang-pirang kaum antarane mengkono-mengkono iku. Ashabur Ras iku penduduke kaum Nabi Syuaib. Syuaib itu duweni apa penduduk Ashabur Ras iku kaum Nabi Syuaib. Kadzabat qablam kaum Nuhin wa ashabur Rasi wa Samud lan kaum Samud pirang-pirang kaum sing wis gorono
di antarane kaum Nabi Nuh, Ashabur Ras, kaum Nabi Shu'aib wa Samud lan Samud, kaum Nabi Shalih, wa Adul lan kaum Ad, wa Fir'aun lan Fir'aun, wa ahwanul Lut lan dulure Lut. Nek kene misale gawe kaum Lut, nek gawe kaum Lut dadi ihwanul Lut diganti kaum Lut, kofe kakean malian. Ya. Piro kofe winginane? 57. Lah nek ihwanul Lut terus diganti kaum Lut. Akhirnya kakean kofe kok malian. Iku ya. Wa ihwanu Lut lan dulure Lut. Wa ihwanu lan dulure Lut yaiku kaum Sodom. Penggaweane apa? Mairil. Ngerti Mairil? Mairil iku lanang padha lanang. Nek saiki ngarane apa? Gumu. Nek wedok padha wedok apa? Tasbi. Lane ya wedok. Roman. Ya iso karo lanang, ya iso karo wedok. Jenenge apa? Biseksual. Itu kabeh apa? Penyimpangan psikologis. Apa iku? Lah ya apa gak nyimpang sih sampean ro wedhus. Wedhus itu kan gak duwe akal. Ana ceritane wedhus lanang padha lanang? Gak ana. Wedhus wedok karo wedok? Gak ana. Lah kok ana wong melebihi wedhus. Wedhus e gak ana lanang karo lanang, kok ana wong lanang karo wong lanang, wong wedok karo wong. Berarti apa lebih hina daripada hewan. Naudzubillah min dzalik. Biasanya nek lanang medoki, nek wedok nglanangi. Nah, iku seneng karo wong wedok. Wedok tapi nglanangi, akhirnya nyenengi wong wedok. Dadi wedok karo wedok. Balike wong lanang ya ana, wong lanang tapi medoki. Akhirnya nyenengi wong lanang. Dadi nek ana orang ganteng ngono, duper. Ngono ku yo wani nyangoni, wani biayai. Padahal yo dolinan ngono tok wis. Dadi wa ihwanul lan dulure Lut yaiku kaum Sodom. Wa ashabul aika wa hum kaum Shu'aib. Nanti sing bener iki. Nah niki terangno ashabul aika iku penduduke kaum Nabi Shu'aib. Wa kaum Tuba lan kaum Tuba. Dadi kuwi pirang-pirang contoh kaum sing dirusak dening Allah sebab melanggar kulun iji-ijine masing-masing ikadzabar rusulan nggorake pira-pira rasul fahak mongko hak wajib apa wa'idi janji ingsun ya wis janjine Allah ya Allah. Afa ayyina ana ta beratake ingsun bil khalqil awal kelawan penciptaan kang awal. Bal-bal utawa ake fi labsin
ing dalem mamang min khalqin jadid saking makhluk kang anyar, kedadian kang anyar. Mulane wong ku mikir ngene, iso ta wong wis ajur kok diuripno maneh. Mane surat Yasin wa darabalana masalah wa nasya qala may idama wa yaramimkul yuhyalladzi ansa wa lam wa fi kulli khalqin alim. Ayat 78. Wong-wong menungsa iku ndadekno gambaran wa nasya khalqa nglalekno penciptaane. Kala mayi idama wayaran sapa sing uripno balung sing wis ajur iki? Jawab Muhammad. Kul yuhyalladzi ansa walamarra kang ndadekno sing nyiptakno sing uripno balung sing wis ajur iku nang alladzi ansa aha zat kang nukulake kawitane ambalan wa bikuli khalqin alim. Dan Allah iku maha menciptakan bi khalqin alim kelan makhluk iku ngawerwi. Jadi wong akeh gak percaya anake kebangkitan setelah kematian. Dan pirang-pirang kaum sing menolak. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan para kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu. Orang tua, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu atulaka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Terus Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samiul alim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.